Yo kaos tinggal jam-jam prajurit dan itu turun dongir. Sigro paso maju ing medan nogo. Lali lali. Kadi busana kama membo rupa membo warna. Datang bisa. Komentare jam-jam. Karisan tumenggung. Yuk. Satria Muda Sembrani yo. Yuk awas. Ayo. Yuk, siap, yo. Budal yang perawat, yo, bola budal sa. Ae, lo. So, ae. No, ae. So, yo. Ae, os. Yuk.
prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pabrik gitu medang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya
Yo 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 yo. Monggo Pak De, monggo Pak De. Iya, Mundur ya. Semangat Pantes itu. Batik. iya. Iya. Os. Panjajah desa milang kori kala mangsane pariwisata praendahe alam nuswantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung. Iya. Iya. As, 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 as. Hara, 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 hara. Telep. Yuk, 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 yuk. Iya. Yuk, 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 yuk. Yo. Yos. Telep. Yo. Yos. Lo. Jayane
yo putane putane putar putar leno panginamu kak Kak, bila kamu Yuh, Satrio Muda Subrani. Wah, ada Mas Tata.
Pripun? SMS. Yo yo ngeten iki kula, Mbak. Napa? Anyar. Ya ora anyar jane Ya iki. ora anyar kok jane iki. Karbitan niki Mbah, karbitan pun. Sing jenenge Mbak, sing jenenge janda iki ora anyar. Heeh. Wis sekenan masalahe. Nek janda kok anyar sing deg-degan Mas, Mas apa kuwi? janda baru. Iki saya perawan iki. Perawan jahitan. Hah? Wah, ya ora aku aja. Ora wani kok yo. Ora wani aku nek iki. Pripun kabare, Mbah? Ape salim sik. Kudune sik cium tangan sinten? Oh, aku toh. Tak kira nek Simbah e. Niki toh painem. Kok cium pipi piye to malah. Iki kok cium pipi malah. Kuwi padune sik kepengin pawange. Andani kok. Oh, alah. Ngersake lagu napa Mbah jogetan? Nyuwun apa, nyuwun apa? Oh, sing ngono-ngono kuwi. Heeh. Apa sih Piye mau Mas Indi? Jajal Mas Indi. Anu gene Ajeng Febria ngerti ra, Mbak? diajari. Mbah, ngertos Ajeng Febria Apa yo mboten? kenal? Tutor. Niki lho. Sing kene lho, Mbak. Nah. Ora ngerti. Aku toh ora iso genah ora Iki iso. iso. Kok coba ora percaya mesti iso. Mas Ya. Mas Indi kuwi lek iso mergane ngopo ngerti ora? Apa? Kerep. Lah nek aku ora tau kanggo. Kanggo, Mbak. Maksudnya ya ora tau nggo goyang Lah ngono iya. lho. Dadek iki ya rada boyoke rada kaku sithik. Jajal coba. Ora Coba ya, Mbak ya. iso. Padahal kuwi sing digoyangke udu boyoke. Apane? Ya coba meneh tutor baleni pisan kas. Madep buri. Ayo kowe sik ngajari, kowe Jajal. ngarep. Ngarep ayo ngarep. Halo Mas Ike. Kowe ngarep. Tak tudit, tak tudit. Ayo kowe madulana tajari. Ya kowe melu pen. Ora Ayo, melu. Kowe kudu melu Ayo. masamu. Aku wong anteng lho, Mas dijajak ngene iki lho Ini kadang iki. masamu kaya. Yo. Jajal. Ayo. Dendang tudit. Ayo tak ade ning burine. Yo. Iki kan sapa jane iki? Kepiye? Wis ngajak pawange. Lah dene mati ngene-ngene iki wae kok. Sik, jajal Mas Indi sike. Engko tak Ngeten iki, Mbak. Ayo. engko tak kei sing spesial pinter. Asik. Saka Asik. Oke, gerung. Oh, ya. Penak mboten? Hah? Oh, aku melu to. Lah wong kene cangkeme wis gameli kok ya. Iki rampakan. Ya. Iya. Berarti tukange Ora ora sik muni. tukange kendang muni ora, Mbah? Tukang kedang muni. Nek tukange kendang ora muni ya melu joget. Piye? Pamane joget manan. Oh, joget mas. Melu joget. Ayo ngadeg. Iki sik dinganu bokonge ngadeg ayo. Orang ngobrol malahan. Jajak. Oh alah. Jebolno pinter ya. Pinter kan. Sak ngertiku dhek kalem, Mak. Saya omong sapa? Ya, heeh. Oh alah. Yo, saya coba ya batangan ya Mas Kalem Yo. ki nak sabloke kuwi. Nak sabloke ning kene wis ra mungkin kalem. Mas Prima ki ayo Wong ta nganggur Mas. kaya ngene kok kon kalem ra mungkin. Coba. Wis ra mungkin. Sapa? Iki lho kalem kaya ngene kok kon kalem lho kita ora. Engko sih piye jaremu piye Mek? Ora kalem regane ngopo? Nah, Dadi ak dhewe sing kleru meneh ta. Piye-piyeno rondoi kleru. Ngono, heeh. Heeh, semakin di depan ya. Wis jogetan mawon, Mbah. Rasa dolanan bokong bangane bingung. Iki mengko sik rada mbebayani niki. Engko nek malah Apa? kokean dingenek-ngenekke engko nek malah bocor halus. ngancing. Bocor halus, bocor Tak kira halus. bocor halus. iki. Kamu kok tubles iki ya. Jogetan mawon nggih, Mbah. Lagune sapa? Oh, sing kemiter-miter rono kae. Kekiter. Oh, Mbah mitir. kitil sumilil to. Ternyata lagune booming ning dunia kono ya. Kandhani kok. Aku seldana apa piye? Ora. Aku nama tau kowe sing mburi iki maca duo janda iki jan. Ya Allah Gusti, Indi. Awake dhewe ndene Kan ket mau kudu awes ngerti kok. kan. Kok ya lagi muni saiki. Lah aku ngono lho, nama Jan. iki duo janda. Neng ini ki ada apa Beb? Jutan Beb. Eh, Nah iki ada apa yang ini Wis iki? ning kene aku wong loro dua janda, tak takon kowe wong loro dua apa? duo Joko. Apa ya? Aku ora percaya ya. Kitir sumilir dados. Masak. Wong awakku dhewe ora arti ya. Ya semonggo Mas. Ayo Mas Ken. Spesial kagem saya Pandeman jadilan SMS.
Minangkani pamundutan, sampun Mbak. Pon marem sereng, Mbak. Sampun tak sing kitir-kitir, Mbak. Oh, meneh. Berarti niki sakniki di Oh, langsung sik, tarik iya, sik. Lisa Sumangga, Blackpink, Cak. dongkol kribe. Tarik. Ayo Mbak. Oh. Ya. Yos, ya. Ada Mas Toto.
Simbah Kondur yo. Oh yes. Yuk, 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 yuk. Thank you, Mbak. Sor.
Detail bang, guna kayak itu. Iya Gonder, Iya Gonder. Jo. Kembali semula, kembali semula. Iya Yos, sembuh. Oh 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 oh. Yos, iya, iya. Kembali semula. Kembali Setelan semula. pabrik ya. Setelan pabrik. Refresh, refresh. Gonder, gonder, gonder.
jaranan dadi jaranan dadi sing numpak loro bayi sing ngiring para mantri cek nong cek gocek turun ketemu krincing lok Ya kondur. Ampun bibar rumiyin wonten setunggal babak malih inggih menika Bapak Putri. Bapak Putri. Nggih.
Oe sor. Kondor. Kasih wonten Sunggal Babak Malih. Nggih, kembali semula. EA, EA. Yuk. Ya. Yuk, yeah. So. So. Yos. Ya, hey. Yos. Yuk, yuk, yo. Yuk. Yes, yo. Ya. Yes, yo Bali waras yo. Kembali semula. Hotelan pabrik. Astaga. Kira gede nih gue, Pak. Eh? Yuk,